Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi pemirsa di konten Mbah Yi kembali. Intan harap makan pemirsa. Arep iku lho jenenge bakso iki kan adekno bakso. Sambel mijek. Ya wis to. Baksone dimakan karo iki. Masakane semua kemarin kolesterol lagi. Ya ndek ini Mbak Lina sakit. Maksudnya aku Sakit apa ya? Intan terus eling Mbak Lina. Ya, sing mbok omongno kuwi ta. Kolesterol. Iya kolesterol dhuwur. Kemarin aku maem pisan kae to. Ngicip saiki iya pas kae konten. Terus sayur apa tak buagekno. Yo makjah langsung loh. Wis bar kok kene makjah menerima gajinya untuk memasak hari itu. Langsung wis di kabeh diada-adai wis resik. Wis pisan. Lho pemirsa, jadi kemarin anak sing bertanya. Ndi? Hah? Piring. Piring kesayanganmu iki. Mbak Indah kesayangan pecah. Loh, kesayangan Mbak Indah pecah. Iya jadi aku ndelok ning kontene. Aku piring sekarep iki. Wis selesai. Dulu bertanya tidak pernah saya jawab. Jenengan tenang saja di komentar. Jenengan tenang saja. Kemarin wis lama wis tak pertemukan dengan Makjah. Apakah Makjah itu kalau di sini masak di tempat saya atau di tempat Bunda itu hanya dikasih maem saja atau apa dan pemirsa seperti pada umumnya ya tetap Makjah itu jenis kerja itu harus menerima gaji sebelum keringatnya kering harus segera dibayar. Nek iso ditambahi soalnya mengewangi dijak foto sing ngopo jadi jangan sampai berpikir sing boten-boten kalau kami hanya tapi ada pemirsa saya tidak gawe-gawe ada yang menanyakan seperti itu pas waktu ewah juga paling Makjah mau dikai 300 mboten saged jenengan tanyakan. Makjah itu kalau kadang pagi sampai malam itu umum ya pemirsa itu 250 wis dihitung saja. Jadi jangan sampai kita itu standar sini loh, nggak tahu kalau di tempat jenengan itu mungkin sehari semalam 500 ya itu beda daerah ya. Kalau di sini ya kita mengikuti standar ya pemirsa. Bukan piye aku wediku nek engko ada yang ngefan Makjah darani di sini itu cuma kerja dikasih maem saja dan anu netok. Jadi ini lebih jelas soalnya Makjah ya melihat konten ini, Pak Silo juga melihat. Jadi aku diku nek malah jadi percekcokan kono membela ngesakno Makjah ngesakno ini. Alhamdulillah wis padha saling mengerti ini aku mbek Makjah ngono. Jenenge tenaga pemirsa. Makjah nek keluarga ya gak mungkin lah HP. Kene ku piye ta piye ngoten lho. Wes itu udah tak ceritakan ya pemirsa. Ini selanjutnya aku semuanya dibuat. Sing dhuwur iki urung patekan nduk tan. Urung patek empuk gak apa ya. Jadi Makjah pergi ke pasar dapat borongan arep ewah sunat. Sapa? Dene sampe disunatno. Dene sampe disunatno. Dene sih wis sekolah wis baritan nek yo kontot lah yo adike lah. Yo adike. Wis lulus SMA mosok wis di wonge kita wis kerja kok ning Jakarta. Mosok lulus SMA disunat. Lho wis ora gak sekolah ha? Gak nganggo circle piye nek motong kok Wis gak sekolah? Ya wis ora lah. Iya aku kok ngadep kamera. Kalau anu pakai nganggo kamera iki aku mbek ngingeti iki pemirsa kok nek ngene. Kene aku ngingeti kamera wediku tanganku kepire sik yo ngene yo ngene sik ya saya tidak menghadap kamera dulu deh. Intan ki anu pemirsa.
Aku cerita tentang apa lek nali. Isuk kuwi omah ngarep wis langsung mbok buka jendelane yo. Heeh. Aku ki apa njuk tulung sapa ya nduk ya ngenteni Pak Silo ngantek esuk iki. Kabel Mbak Indah pedhot iki digergiti tikus iki nduk. Iki njaluk tulung sapa ya dia gak iso iki. Dia gak iso. Soalnya kabelnya kan sing endi ngono lho. Nek cuma hanya nyambung gawekno colokan ngono ki dia bisa. Lampune tak ganti kabeh. Pedhot dicopot tikus. Iki engko paling mbok makan karo Bunda langsung habis, mbek bayi yo. Walah isuk sekoyo ngene to ta. Cukup anu tok ben Intan ben sak kameranan mbek aku aja ibu dhewe ae tok. Heeh. Saya tak golekno anu. Tak golekno tripod. Njal ambek tak syutingno kok. Mojo to cuma ibu tok ae to, Nduk. Rene. Intan duduk karo ibu. Intan duduk karo ibu kene lho. Kamu itu apa Rene? Kamu itu mengetok ya? Sini loh duduk. Nah, Aku marah pengen tahu jahit tapi kok nek kena tanganku. sing apik duduke sing apik aja mekekeh ngono. Nah, Aku pengen ngejahit tapi kok kena iya wis nek ngomong bagus gak usah ngerengek-ngerengek gitu ya wis besar ya. Nek ngomong sih. tanganku. Iya wis gak apa-apa. Wis ibu ae, ibu ora apa-apa. Jadi yo pengen ngejahit. Iya ibu ngerti. Gak apa-apa wis dianakno ibu. Kok pemandangan iki tumpah-tumpah. Aku aja nasi. Ini loh. Sik ya. Sentuh-sentuh ya dong. Dia untuk ngakeh dek ini. Tapi ketika ibundane itu ya nah lega, seneng golek. Aku lah jak golek ya seneng. Nek bagi yang seneng ya seneng pemirsa, nek bagi sing gak seneng anggek mak ngono wis budur. Engko diunggah kok biasane nggo banyak. Ini. Urung patek mateng, Dok. Urung patek mateng. Ya, Dok. Gak apa-apa ya. Rada atas. Rada atas. Delok piring plastik nah. Nah, ngene, guys. Duduke sing apik aja mekokok ya. Jarine katokne nek sing bolong, Nduk. Ning baki teles ibu. Ya engko ya dijahit lah, wis bar diumbah. Engko terus dijahit. Iya, Bar. Isuk tak teles sih. Intan sing semangat toh ndek iki adek dijak ngonten Mas Dimas juga semangat kena apa? Pemirsa ceritanya. Aku pengen diem. Oh, pengen diam karena kemarin Intan lagi lempet-lempet kumbahane Bunda. Mas Dimas datang. Jadi ya dadine ngono kuwi. Yang tidak bisa diganggu nek Intan pas ngono kuwi nggih, umbah-umbah, nglempiti kumbahan, ngentasi kumbahan, noto baju. Kuwi nek dijak konten mesti mbetutut meneng ae diem saja. Dadi aku kudu iso ngerteni wayahe Intan mute teko dijak nggih konten. Iki nganti awan pemirsa. Esuk mang mau ayo gak nggih konten nduk moh aku rung sarapan. Kadang dekne yo gawe sibuk teng gawe konten dhewe. Lah nek pamane ibu dhewe ngene iki gawe konten, jelas ora enek sing melihat, Dok. Ngono lho. Lah makane kan koncone ibu nggih konten kan Intan. Lah nek pamane Intan urung bersedia dijak yo ibu yo kadang yo wis gawe konten siji yo wis. Lah aku tahu lho pemirsa gawe karo bayi tok iki yo gek dek sing delok padahal wis menurutku ya wis tumbas
apa putu apa piye engko ngajak. Ya tret pemirsa yo. Semua rezeki ya pemirsa. Kalau bayi berok-berok enak apa? Dalam. Kok sik tak mangan sik aku. Wis nang dalam sik. Penting bayi anu enak apa? Kon njukukno minum apa kon njukukno apa kok njuk mijeti kae. Aku tak mangan sik. Enten apa bayi ngono? Oh, njukukno banyu, kon njukukno banyu ya. Kok manggil tok. Oh, manggil tok. Oh, manggil tok. Oh, tak kira kon mundhut napa. Biasane sik Dik, enek kamera, Dik. Sampeyan nganoni teh ya? Ora ketok, sing ketok intan tok. Jadi seperti itu ya pemirsa. Kabeh kuwi rezeki ya pemirsa. Kadang gawe konten sederhana biasa gak jarak. Ya alhamdulillah pemirsane 1000 lebih. Kadang terencana apa gawe ngene. Nggih, penting jare Bunda Dewi semangat. Sopo sing iso nyemangati yo kita sendiri. Malah ditambahi kadang disemangati pemirsa. Wala alhamdulillah malah semangat. Matur suwun Mbak Widi yang selalu menyemangati. Nah, iso jangan patah semangat karena ada penyemangat yang perlu kita bahagiakan. Lho alah. Santane ya kayak Intan niki. Ndang nggih konten, Bu. Tapi ayo otang nggih konten emoh. Ibu dhewe ae ngono jawabane ya. Pengen diem ae. Lah nek wis ngono kuwi aku gak iso bantah pemirsa kudu piye. Wis kengko aku gawe maeman sing digodhog-godhog kabeh kuwi enek menyok, enek waloh. Ki tak godhogi kabeh lho. Godhogi kabeh. Iki tak dikekne kulkas kek ben adem. Sik tak cucine sik, aku tak godhog banyu. Senteng sik. Yuk. Yes. Aku tak godhog teh. Minum teh liyong tea. Aduh, sik kok diguak nang kono, Dok. Diguak gone kono ae. Nendi? Ning gone kono lho, Lor. Ya, wis cerita pagi gitu. Ning dino mayut. Wis gak apa-apa katok bolong lah kan. Dia mau ditimbali bayi kan. Bayi tangane untuk anu apa bar kuwi lho pemirsa. Kayak plentisen ngono kuwi lho. Terus rondo sakit. Kan gawekno Ndi? es. Plastiknya tak jupukno. Iki lho, Dok. Pira-pira? Satu sik. Nah, Mang wis cukup galon galone entek. wes sih. Wes. Bayi engko gak jupuk lah, sesok paling jupuk lah. Iya. Wes tenan iki. Oh iya sing iki ning omah e. Enek ide konten rondo sesok kemana gitu lho. Sesok urung takbiran ya ki. Ya Allah Intan, posoe urung tek takbiran le. Oh, poso ya urung. Lah iya lah ya poso sik, bar poso lagi bodo takbiran. Traweh, dong cukup bodo piye le? Bancane ya urung tek bancaan Bundopo. Pinggir malam 21, malam 29, malam 17. Ngono. Ya iki plastik. Wan poso, mapak poso. Oh ya urung kok. Langsung. Oh alah. Langsung dikon bodo piye? Wes, wah ngene pemirsa ya. Ini plastiknya lagi. Mbah Yi minta tolong gawe Nah, 20. Kon gawekno 20. ya. Dhuwur 10, ngisor 10. Ya. Apakah sabar itu? Sabar. Ya sabar. Kayak ngene iki entar ngenteni ibu gawe es sampai selesai. Kuwi jenenge sabar. Sabar menunggu. Ya Mbak Ye gek ngobrol mek Bunda Dewi.
Nah, plastike. Setrikanan iku wis, Duk. Oke, Gung. wis setrika. Gak enak mau saitik kuwi. Mau daster kutok. Sing daster sing itu kok iku lho ditukokno Repa kuwi lho. Bu. Repa. Iya. Repa numbasno daftar di apa nih, Duk? Kuwi ini setrikonan ning setrikaku. Di apa Repa numbasno daftar? Maksudnya dalam rangka di apa ngono lho? Aku tak lali ya. Sing tak diingi lho, sing tak nggo diingi lho, diingi. Diingi ning setrikonan, ning setrikonan. Sek. Sing diingi gak intan dikai sing konggone Mbak Nita iku Mbak sing Nita. dikasih pemirsa sing ditera Mbak Jessica. Heeh. Iya berarti orang sing ditumbasno Repa, Nduk. Salah. Ya salah Repa maksudnya ibu minta tolong tak kon ngeklikno ning apa, Dok? Nang nggone aplikasi ngono ki klik aku dinek kleru soalnya aku pernah tuku kuwi gak sesuai dengan ukuran. Aku tuku sing ukuran XXL sing muncul cilik. Lah kuwi aku ora tak unboxing, ora tak video. Jadi komplain ya tidak ditanggapi karena tidak ada videonya. Yang kedua, pesan dua kaos datangnya cuma satu. Kuwi karo Intan langsung dibuka uap. Lah mana videonya? Nggak ada videonya, jadi tidak bisa ora iso ditolong lah, murah nek videone. Makanya aku saiki opo-opo kondo Repa nek ape ngeklik ngono kuwi. Dadi nek kleru. Ngenteni Repa. Iya, COD, terus dibayar Intan, ngono maksudnya. Tapi sing daster kemarin kelelawar kuwi dari Mbak Nita. Wis ora Di rapiane tak Dok. Gak duwe rapiane iki. Piye iki? Mbak Rapiane mentek Saya teriak-teriak belajar rono moro terus bayi wonten rapian. Rapiane Sampai habis. pateni sisan. Iya sik. Aja buruk-buruk Dok ya. Rapiane entek. Iya wis ngono ae cukup goleki. Alhamdulillah pemirsa ini sampun mateng. Gegerku luar. Kenapa? Apa yang mau tahu? Apa hilangan? Setiap wanita yo. Tapi Bu halangan. Ibu belum. Oh, belum. Tak kira udah halangan. Manusia kan iso men, Bu. Iya sing wanita nek wis usiane sudah beranjak remaja putri. Iya. Kuwi apa jenenge? Haid atau Iya, haid. menstruasi. Iya, haid. Jadi itu Haid. bukan haid, bukan aid, haid. Iya. Haid. Haid. Haid itu darah-darah yang kotor, luruh dengan sendirinya. Gue neng pelajaran SMP wis ada dong. Betul 100. Mas. Ini nggak pengen mam ora. Oke, aku warang kok ae. Pengen delok ibu. Sarapan pemirsa monggo. Sarapan. Setelah sarapan nanti nunggu 10 menit minum ini. Oke, mesti nek ambek Intan kan tak kuwi lah, tak nganggo. No, aku warek engko ae. Gak engko ae. Bayi kukusan bayi. Kukusan. Seintan wis dulu. Bayi tak cukup. Bayi tapi nih kenai. Nek mam. Dia diambil dulu. Jangan dibawa sama. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Mantul. Gua biasa kesok keluar aku mesti es keringet es anu. Godok-godok kok. Dok. Godok ndok. Mangga aku bisa. Mersane sinten ya, Bu, jenengan? Mersane sinten? Itu baru sebenarnya pertanyaan loh. Wakil presiden dan presiden keempat. Wakil presiden yang sakniki nggih, Mas Siapa? Gibran Raka Buming Raka. Iya Dek Dewi. Wakil presiden saiki Mas Gibran loh. Mbak ngomongan ah. Ya mbek mami entar sing ngomong. Enggak. Udah. Nanti aja. Ndoke. Apa? Lah pilih Gibran itu siapa, Dek? Dalam, Bu. Rene Bu, engko nek ketok Mbak Dewi. Dang cuma alon-alon. Pak Gibran jenenge Mas Kaisang. Apa gue Bu pangan? Sarapane iki kok mbek walah iki warak dhewe terus iki. Apa gue jenenge? Iki jenenge apa, Tan? Jenenge apa? Tembok tutuki ngono ah. Ya piye carane ngene aku Ibu. Ijek ndoke. Ijek lah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo pemirsa sarapan nggih. Dalem. Kosek. Dalem bayi. Dalam kosek. Gegerku rasane luar, awakku kudu gak penak nah iki. Gegerku rasane lara. Tak lihat ya, tak pipis ya. Oh nggih niki bayi nggih jenengan. Ya sik. Oh bayi mau pipis dulu nggih monggo monggo. Dek bunyi nanti tak pangan bunyi. Oh, nggih. Cocok ding. Berpas sitok. Semangat ya, Nduk. Semangat. Nggih pun pemirsa demikian nggih konten pagi ini menjelang siang. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan momongan yang saleh dan salehah. Nggih, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis perutnya pinggangnya kayak minyak Medicare. Niki lho.